jana manajemen keparipun Bapa Sukir sekali duit Yastuti kadherak kemadhal pasilan mijil saking sasana tepas wangi lenggah satawis wonten ing sasana rinendu dinarujuk para kadang pepetaning putri Domas pepetaning Panggala Yudha ingkang samparang salega nganti sarana jejampak lampahing upacara dhawuhing temanten kawula sampun prakemadian ing sasana pargyan apa ta busana temanten putri membawa busana ing prameswarinata tinon saking mandrabya warna pating bledar pating celorot pating bledar pating celorot adi ilat asesiring amung cangkang nadhak sorombat marga luminggang ing warit melok ing wadana sumunang gelar-gelar kadi kencana binabar saudara netra handamar kanginan lumere sareng sembarang tindahan busana akarya cingak kang samiya buniat praten umbian kang bojo Mandang putri Bapa Sukir Duwit Yastuti dene parang hakampinge bapake dadi lampahing upacara nggih mijilipun Mandang putri sarana ubrame kagem lampahing upacara majemuk nggih sekul mancawarna tertawaning wonten parang kaaturaken dhateng kersanipun Bapa Sukir sekalian garwa kalampahan katampi kanthi suka tenang penggali purna dadi katampi sarwa jangkep nenggih making lajengaken upacara bedhol kembar mayang pamboyonging sekar mayang kinarya mangayu bagya dhateng lampahing upacara dhawuhing temanten kanthi pangajaban sedya mugi tupapaking gati lampahing upacara panggih purwa madhwasana manggih rahayu widodo nir ing sambikala wis kepareng samapta tupapaking gati lampahing upacara bedhol kembar mayang ing sepisan sarana kembar mayang katuraken dhateng jangketaning Manggala Yudha pepetaning putri Domas karos dharipun sampun tumeka kanthi tatas titis keparipun badhe madhal pasilan asa tumuju dhateng papanipun selang-selang kinarya hangrakit sekar Pokongulya sarimbit ing kepareng kadher mancing dhateng sasana upacara panggih ing salajengipun para gati temanten putri kadherekaken jengar saking sasana palenggan arsa tumuju dhateng sasana upacara senapaning wiwara karo Agung hanganti